Wah, wah, ya rek. Omamu kok iso bengi ngene awakmu iki jeneng Amerika ta, Kon? Mboten ten Kok Amerika bengi? nih. Loh, Amerika kan 24 jam. Kon kok bengi iki nang goa ta nang Amerika nih? Ya nopo sih? Loh, awakmu lho kok wetengan? Apa le Amerika itu kan nang nisore Indonesia. Dadi cek bengi. Lek Indonesia Padang, kono peteng. Lek kono peteng, Indonesia Padang. Ngerti ta? Semerap kula. Wong kula tau ten Amerika kula niki. Bahaya. Orang kono sok di panah karo wong Indian akon. Wong wong Indian. Iya. Wong wong Indian nggih Indian dhewe, Amerika dhewe Cak Suro. Wong Indian niku nggih sing senengane mboten Indian niku sing wonten sapi-sapine niku wae Indian. Mesti lah kemeruk. Nang Amerika iku ono Indian barang iku Amerika, Dok. Ngerti ya? Sik takon kok weteng iki nang ngene ndi kon iki nang ngene gua ta nang Amerika ta nang hutan ta nang ndi? Kula ten pawon. Pawone emak niki ten pawone emak. Lah makmu nang ndi? Kok kon nggoni kantore makmu? Emak nang ngarep. Waduh. Lapo petan ta makmu Ten ngarep mriku taman ngopi sambil membaca koran.